Ngenteni upon arep ngejak podcastan marah teko-teko piye iki jane iki. Nganti kene ra umum ngene iki modele terus piye ngene iki. Nanti arep maghrib barang kok marah teko-teko. Oh ya. Wis teko mana kok. Lagi tak rasani lho iki mau. Lah iya udan ngono ki udan. Sing podcast iki ngene. Heeh, iki jenenge podcast iki. Iki ya wis goyong ngene iki saeneke ya. Sing penting iso jagongan, perjalanan sharingmu, sharing, ngobrol. Loro-lopone yupone piye aku pengen ngerti. Berarti iki ceritane podcast iki. Iya, Mengulas. Iya no. Oh no. Saiki ngene tak tekoki pisanan ya. Nah, pisanan iki pembukaan iki. Pembukaan. Kok iso dijenengke Yupon ki biyen iki dahulu kala piye dahulu kala. Awal mulane. Nah, awal mula aku pengen ngerti. Dadi jenenge Yupon ku asline ora mergo jeneng kiwatanku ora. Dadi Yupon mergo lah bojoku kan dhisik pas lilenan. Oh, lanang. Nah, bojoku wong Mojokerto. Lah ndek tangga jenenge Yupon. Oh no, berarti tanggamu kuwi. Tanggane bojoku ono. Pasti aneh wong ngono kuwi. Aneh. Ya aneh, lucu. Ya aneh ya lucu ya. Ya pokoke wong iki piye ya? Apian. Apian wong polos lah sangko kuwi lah aku macak. Pokoke wong iki unik ngono lho. Nah, kuwi pasti ki gara-gara anu, kelan kae Jalan Bobor. Aku nonton kae. Aku nonton iki kae. Kae pertama ya kae. Kelan Jalan Bobor iki opo ki Yupon ya. Ini inspirasinya ya sangko tanggane bojoku. Lah wonge ya kuwi unik. Dadi ning karakter ning Dados Production iki Yupone wonge ya unik ya wong anyelke pokoke lucu lho. Semata-mata kan durung menghibur. Padahal nganggur apa kan gawe video. Nah, sapa ngerti iso menghasilkan saka konten kuwi, saka channel kuwi. Saka masa depan gitu. Yo bola-bola kabeh ya sing nonton ya. Delok cukup daripada kowe iki do rasan-rasan kok. Dadine ceken nang channel-e. Channel-e nang Dados Production. Dados Production. Nah, Ngisor mondor iki. Wis ngisor dhuwur pokoke. Pokoke kontennya lucu-lucu. Ya gur aku pengen ngerti alur, pengen ngerti alur biyene iki piye ngono lho kok iso dijenengke Yupon. Daftar. Jane iki padahal yungat ya ini. Nah, kuwi enek kok iso nyekel Yupon. Kok ya inspirasine kuwi mau. Sing paling lucu iki daftar sing reggae lho. Iya. Sing reggae aku sing reggae. Ora nganggo sing reggae. Aku nonton sing reggae. Wah, iki Yupon kok dadi anak reggae nek aku ngono. Kan ciri khas. Dadi wong ngene-ngene wah dasare reggae dadi Yupon. Nah. Kuwi gara-gara iki mau ki arene tak golek kok ketliso. Oh iya makanya tak tunggu-tunggu kok tar aku ya udu Yupon wong ora nganggo sing kebangsaan kae kok. Wis katok-katok. Memang hal katok. Udut sik anu. Ah kuwi. Rawa to? Ah kuwi udute bapakku. Kok kesotek rawa. Rawa. Ayo. Not udul ya lur. Betul. Pembeten sponsore lho. Aqua. Gelasnya tok lur. Podcast-e nyane sedulur Kiringan Ponggo. Sing duwe lahan kono Aqua lho kono. Lah ngewaki kontenku ya beda, ngewaki piye? Karena tutorial tadi. Tutorial. Sharing jago. Aku gur pengen ngerti. Piye ya hawane kok apa ngene iki rata hutan iki. Ah iya makane, arep konten ra iso itu mau. Lah iya makane. Solusine ngene iki. Ha iki ngene. Piye? Sesuk arek nggih konten apa meneh wis gen pemirsa-pemirsa iki ndo menantikan lho sing konten-konten penasaran. Ah ngono. Di Yupon iki sar gawe konten jagan ro cerimis. Oh ya. Cerimis iki wedhus tempe kuwe. Oh ceremis iki wedhus iki. Jeneng wedhus iki. Oh. Jeneng wedhus jenenge ceremis lho. Jenenge cerimis. Oh ya. Wedhus iki aneh. Aku gawe kopi diombe kok. Ya iya. Wong Lucu. adalah tentukan iki. Dibuka ngarep wae iku. Oh biyen iso njilma menungso ngono kuwi. Oh bilang kopi. Itu jane aku. Lho, Yupon asline ngene iki lho. Asline ngene. Asline ngene iki. Aku dunge tak. Ya udut. Aku ya penasaran tapi kok sik, engko ya ditunggu. Tunggu sik. Ditunggu. Aku kan biyen jane pengen arep ngundang Yupon iki arep podcastan ngene iki pengen jane iki aku. Besok. Tapi urung sida-sida lho. Suatu saat nek mlaku kabeh di tim deku kene gawe konten podcast apa komedi insyaallah. Iku aku pengen sharing. Dulur kabeh didukung channel Dados Production didukung tutorialku. Nah, aku didukung kok. Dados Production tutorialku. Dadi pengen edit-editan, belajar ngedit gua anak-anak. Sing khusus animasi tentunya, teman-teman. Ditonton. Bisa nonton ya channelku. Rameke support seniman Klaten. Karo khusus
sing pengguna HP ya, pengguna HP iki aja menyerah lur, ngono lho. Sing penting semangat ya konten sing apik, aktif, rajin upload. Nah, iki anu, Yupon iki lah. Yupon iki sing penyakite iki. Penyakite ora gelem upload rutin. Lah yo males ngene kuwi. Kowe kudu ditekanke meneh saranku ya. Nah, saiki lur, saiki kowe do pengen ngerti ora wujute kaya apa? Wujute Yupon iki kaya ngopo? Tak ngopi. Tapi kowe aja delok sik. Buka sik lah ngono. Lho, yo. Gundul kok ade. Gundul wah. Ayo. Wah, gundul malah. Wah, wis ora lho. Oh, ora gundul. Ora gundul lho. Bro, bagus lah, hasilnya bagus. Kawan-kawan semua. Kyo, kotane ra timbul. Dadine untuk para penonton ojo nganti salah paham ya, iki sekedar konten saja. Sekedar konten, rasa mikir kok. Nah, kok kali nang macak banci. Nah, ngono. Lagi bete. Oh, bete, gabut intine iki. Ora kuwi, Bos. Sekedar konten, itu kalian semua di rumah. Pelawake bebas, Bos. Mau piye sementing ora unsur sara. Oke? Nah. Tur ya kowe karo sing lagu-lagu ya. Ha, dia duwe anu, dia channel lagu lur. Yupon ki duwe lagu. Duwe lagu. Oke. Channelnya jenenge pengen ngerti ora? Tak kandhani jenenge Nungsim JR. Nungsim JR. Heeh, ning isor kene iki lho. Nungsim JR ya. Nah, dadi engko iso dicek, lagune keren-keren sing wong pasukan loro ati cidra merapat. Oke? Gue ditunggu juga karya-karya dari teman-teman seniman Klaten atau. Nah, insyaallah ya iso gabung lah ning channel Arno, sangka Ponggo ana Andika, bagus, sangka Ponggo ana sampean. Ya. Muga-muga tahun 2023 iki produktif murah rezeki kabeh ben produksi cita-citane lancar berkarya pokoknya. Dadine 2023 iki kudu produktif, full produktif. Ya gur kuwi kritikku. Kudu rutin upload. Iya. Aktif heeh. Sing angel kuwi. Ya kuwi. Kadang ki wong iki ya wis support karo apa jenis sistemnya rolate tapi kemauannya ra aneh. Nah, kadang-kadang nek sampeyan lho, Bro. Maksudnya dengan memanfaatkan alat yang apa adanya tapi bisa menghasilkan. Layar ijo, ngono. Geber ijo lho sing nggon kondangan kan lho. Tapi kan menghasilkan. Ya alhamdulillah wae. Garis setar iki enggak peduli kok sing garis finish kan. Dadi proses kan cepet. Wong arep ngelek-elek kowe, justru kuwi digo penyemangat. Motivasi kok. Nggo motivasi. Bukteke nek kowe iki iso lho ngono lho. Sing angel ya produktif. Nah, aku mau pusing. Syuting dhewe, ngedit dhewe, ngupload dhewe wah. Tapi ya inilah perjalanan untuk mencapai keberhasilan. Nah, opo ae, bab tresno barang ya. Oh, heeh. Engko njet dilarani njet ngomongnya wah aku dilarani wis Gusti jahat kleru. Wong lanang kok. Ngono. Kleru. Wong wedok iki nek nglarani kowe apa wong lanang nglarani wong wedok iki tandane boro kuat. Lah iya makane. Heeh. Tur ya diganti luwih apik. Dadi karakter pribadine iso dadi bakoh lho. Iki bebas sih. Bebas, linggo-linggo sasake bebas. Lho, tangan karo. Iki omahku ya griya ngene iki tok anake. Iki nggo podcast apik. Runte studio lur. Dadine studione urung gawe. Iki terus ora tawake ning kono sapa ngerti nek ngarep. Oh, iso pesen ya ora apa-apa. Pesen jam. Enak. Oh, kowe murah wae, 12. Serba jati. 12 arep pintu arep apa? Iklan malah wae. Oh, mah iklan iki. Podcast cerita-cerita lebih peruntukan jati. Share wisata daerah kene. Nah, wisatane barang iki ning nggon Ponggok lho. Nah, ning Ponggok ki ana akeh wisata ya. Dadine sing durung tau rene iso ning Umbul Ponggok, enek. Umbul Sigedang ana. Nah, saiki sing lagi anyar Umbul Besuki ana. Nah, terus karo Sok Walas ya ana. Terus enek neh sok arep gawe meneh enek sing nggo khusus spot selfie daerah Etan, foto Etan. Foto-foto berarti. Foto-foto. Oh, nggo cewek-cewek sing pengen foto pengen ngejak yange tapi ya saran kuwi ngejak yange kanca bateh wae. Iya. Ora usah ngejak gendakan ra oleh ya. Ora etuk. Ora oleh, gendakan ra oleh. Penting nggo yange wae ya. Pura-pura ya ora etuk, Lur. Pura banget. Iya. Udah dilarang lato-lato. Aku jun malah lato-lato. Sing ini lho, Bos. Heeh. Ya, kuwi perlu iki konten iso. Oh iya, besok tunggu konten karo Mbah Tukin lho, mergo. Heeh, Mbah Tukin. Dadi ada enggak podcast. Ya jagongan rasan-rasan lah. Cek ning anu, ning YouTube Tolebak. Tolebak ya. Iki lho. Anu. Nah, besar iki. Tolebak ya ono.
Lebak. Oh iya anu masalah anu batu kinil barang lur. Dadine komedian. Mbah Tukin adalah sosok yang seorang wanita parubaya tapi nggih pun sepuh tapi public speaking apik. Masih energik. Masih energik. Nah, Itulah. nginang lur, nginang. Ah, nginang. Kayak neng kontenku kan lho. Heeh. Ah, nginang. Pas nginang paiten kita, aku nonton kayak. Ngeder oleh dirimu ngene. Lah ya, aku wah, kayak ra ngapet lho. Aku wis rasa ngapet guyu ya. Kok pahit. Bar Sama ngombe tanglet. bar dikat kok aku. Ambek ae ngono. Lah ya makane. Ikut demi Iki tenanan apa ora ya cah aku Demi kok apa? di mamah barang demi konten. Demi menghibur. Nah, demi menghibur teman-teman semua. Kuwi ya perjuangan loro-loro ya ngono kuwi lur gawe konten iki. Aja mikir wah, kae wis sedan to kok ngono kan ora, Bos. Aku Ora. waras cuman kan memang basicku kan yang komedi. Nah. Menghibur, enggak video menghibur kalian. So ya sok malah iso gawe stand up komedi barang lur. Up. Heeh. Tapi kok sih lagi Kose, rencana. kok yupon stand up. Stand up. Ditunggu. Tapi kita aja suwe sih. Karo Pak Eko, karo Dika. Pokoknya siapa yang belum gabung stand up, Nah, DM wae Japri ning Instagram Nah. Production berkarya bareng. karo nggo foto-foto barang sing area Klaten apa sing area kene lah. Sekitar Solo, Jogja Solo. Nah, kuwi iso lur hubungi langsung neng Instagram dhek. Dasdes. Langsung sih ya. Nah. Ini promosi ya. Promosi no produkmu kok lho. Iki produknya dhewe. Hasilnya karyane ngeten. Tak like tetep Pak. Like. Like, subscribe. Itu dijamin murah lho. Jaman murah. Heeh, aku tau nganggo murah. Pateh dhewe. Heeh, aku tau nganggo murah. Hasilnya apik. Kamerane ora gur ceng-cengpo. Saeneke. Hmm. Nah iki targetnya ke depannya piye? Targetnya Ke depan ya- dulu dunia perkontenannya piye? Visi misi. Visi misi Itu ya ben wong anyari semangat konten ben. Ini. Kadang kan ngene lho, Bos. Wong konten kok pas penontonnya kok iki dia semangat, ya. tapi ketika penonton sithik dia langsung down drop. Aku dhewe ngrasake kayak gitu. Lah kuwi solusine piye? Nah, ngono kuwi solusine kowe gawe konten sing kirane viral ning YouTube apa ning Instagram apa ning TikTok. Berarti Sing sing- viral kuwi gaenen konten kok. Berarti sing saat ini viral. Viral nah ngono Tiga. sing berbau sing viral kuwi gawean konten mesti meskipun kowe isine cerita apa beda. Nah, kuwi sing penting konsepnya meh padha. Kayak latu-latu. Oh, lato-lato kan ora takon gawe. Nah, kuwi gawe yo. Ngono dadine sing lagi viral-viral kuwi terus gawe konten sing berkualitas. Nah, mau dadine iso menghibur di kalangan semua kalangan kan iso terhibur. Ki apa ngene wae, podcast-e deneke sesasi pisan. Ya ora apa masuk no. Loro. Dirimu, Pokoke kreator-kreator kanca-kanca kuwi dijak kabeh. Andika, kreator kabeh pokoknya Mas Nah. Juna. Nah, pokoknya Klaten nih, grup Klaten ku melu lah. Podcast ya kurasa-rasane lho. Mate ya timbang apa to nih. Ya. Wong gur jagoan yo ngene kok. Dadi kudu nge sing berkualitas tenan, sing sabar. Nah, Intinya kudu semangat ya. heeh. Jadi soalnya waktu itu dan repot ya. Iya. Jadi ya sama. Tur ya kondisine udan ya, Lur. Dadi Dan terus kudu iso maklumi. Nah, iki Klaten udan terus iki. Klaten udan Kotamu terus. piye? Jogja, Nah. Solo. Piye? Iya. Becek apa? Becek apa jemek? Jemek. Jemek. Jemek di anu no, dilato-lato no. Dilato-lato. Lato-lato gunjing ora. Kencing kan. Gunjing kene gunjing. Lah iki ya konsepnya rada komedi lho, tenang Pokoknya ae. neng kene iki podcast-e los. Udah. Tapi insyaallah engkau nanti neng channel Dades podcast nanti kita undang kreator Klaten siapa yang mau collab, mau Iya. siapa yang mau ngobrol sharing bareng, berbagi ilmu yang bermanfaat ya. Rak. Iya, dadine Pokoknya iya semua iki jenis konten itu ngrembuke masalah. positif ora rasan-rasan. Intine kuwi. Tapi awak dhewe ini Aja mung gibah lur. ini rasa-rasan. Nah ya, makane. Tapi rasa-rasanya kan gitu mau. Kayak apa tak? Halo, malah lato-lato kae. Apa? Ngono to lur. Kandhane lato-lato lagi viral, gawe konten. Ya, sesuk. Gawe konten. Ngarep. Wis gawe konten. Yang lato-lato kuwi lho. Itu trawo. Ora apa. Senang wae. Ini raudoh nih. Heeh. Udut oleh udah aja. Ya pokoknya nggo sedulur kabeh lali ikuti channel-channel kita. Ya. Pokoknya video-video kita terus ikuti, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan Ini otomatis tekan loncengnya lho lur. Wis gen ngerti kok notifikasi video terbaru sing saka channel Yupon. loncengnya neng kene. Nah, Kene. nah iki channelnya. Nah, Tutorialku nek pengen gawe animasi sing sederhana. subscribe, Nah, loncengnya dirobe nganti nek Nah. kaya toppingnya. Ting, ngono kan lho. tandane notifikasi sore, pemberitahuan. Nah, Jadi seketika kita kok ngupload videonya otomatis langsung oleh aduh. info, Nah, oleh kabar. terkenal oleh hiburan lho. Oleh hiburan Sendah kuwi. daripada gue
burung lamun ku mah. Nah. Wedine kok nek kesurupan. Hei, surupan wah dadi jaranan iku jur malah. Jaranan Apa-apa dimamah lho. mama. Remuk Dadi singa apa disutup. Wis, dadine Oke, cukup ngono wae ya, Lur. Dari kami saya sendiri Yupon dan Aku Eko ya, Pak Eko tutorialku. tutorialku. Nah, Ya, Dasar Production nanti pokoknya ditunggu terus video kami, karya kami. Semoga teman-teman semua, saudaraku semua terhibur. nah, Pokoknya tetap kuwi semangat. Apapun yang terjadi pokoknya itu semangat. semangat. Ya wis. Los, pokoknya 2023 produktif. produktif. Gitu aja, cukup sekian. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Oke, pas ya. Nah, loro ngene no.